Bos. Ayo ngene iki dadi tani. Wong tani amban dina ya nang alas. Amban dina ngobat, amban dina meduli, amban dina panen nek dong tanduran wis tuwa. Ki sing kok katon desa iki jeneng Desa Sumber. Desane nggonku. Elek ora apa-apa ya. Wonge penting sehat, war slamet ya. War slamet sehat. Duwe rezeki sing akeh. Muga wae uripe normal, uripe sukses. Amin. Amin. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam wong tani sejahtera. Amin.